Ih, isu-isu ngene iki kelingan mantan-mantanku. Mantan-mantanku ki akeh, ya. Sing wis tau slentem karo saenem ki akeh banget. Enek sing jenenge Nani, Bang Remi, Wasis, Agus, Gus, kabarmu piye Gus? Terus enek sing Sriyono, enek sing jenengi, sopo lek wong luar negeri yuk, enek jenengi Peter, enek wong luar negeri yang Cino-Cino lali jenengi Wangel. Karo sing bule-bule ngono kuwi. Terus karo mantanku yang daerah Blitar tok kuwi. Se pokoke sing tau nganu lho. Terus lek sing ngesir aku tan kesampean iki jenenge Din. Terus se sopo ya lali aku sangke oke mantan mantan gue lali ya oke sing dhisik lek sing mencintai ku ngono kae jenenge sopo ya nganu Deni nang Kalimantan dhisik ki ya Deni terus nang Kalimantan ora enek sih gitu aja yang Kalimantan gitu murah nek tapi lek nang anu lek mantan mantanku sing selentem ngono kuwi lek nang Blitar iki oh pak nganu Pak Kiman terus Pak Pranto terus aku wis tengah eling-eling terus Pak Rudi Samben terus Pak Wadimas Wong Krian terus nganu kowe mau mantan gendak aku sing tau selentong iki lali jaloke akeh lho cah sis tau icip-icip gawuku cuma daftar-daftar sing tau icip gawuku memang rumah sam penak aja nanti penak mau boleh kok bongkot pucuk yuh ini karo mijeti ventil ben apa orang merongkol-merongkol orang gumpalan darah ngonokai jari ini lah enek sing merongkol-merongkol nanggen nenen jari ini kok ya wedi lek darah beku lah gitu terus emangnya kalian wani nyepil mantan-mantanmu koyok sainem emangnya wani kalian itu buka-bukaan tentang mantan sing wis tau ngene karo kalian koyok sainem meleh paling sak bejat-bejatmu ora dinyali. Lah aku ngono pancene ya memang harus piye ya tak buka mengenang masa laluku indah. Mengenang masa laluku ben tetep eling karo mantan. Arep piye-piye iki mantan iki pernah ngene bareng, ya pernah caplok-caplokan cangkem, pernah ya seline dilihat bongkok pucuk sak kentang-kentangi sak kelatak-kelatak ya tuh arep piye-piye tau keringet bareng tau turu bareng tau maem bareng ya wis maem bawo karo maem seli ya tuh arep piye-piye wis tau ngene bareng prepena dadi ini ora usah munafik lah ya tuh ora usah munafik ya lek sing bersangkutan nesu kelabrak aku tak konten sisan. Tak pasang karem
tak pasang kamera repan ben yo lek nglabrak aku ben ketok yo lek nglabrak nang dalan yo anu no wong-wong no takon video ne nang video ne viral no viral no viral no ngono no iya wong cuma kenyataan arep piye-piye jenenge mantan kuwi mantan-mantan kuwi mang arep piye-piye yo kalian tau ngicipi gawuk kuwi yo ora. Rasa nesu sabar.